Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sangyo para tamu kakung sumawana putri kang saduh pantes sujud darsana wonten ing Wisma Agung Balih Winangun ing wisma panjenenganipun Bapak Irsat Sumawana Ibu Sulasmi Asih kang bijil saking leladan Umbul Rejo Desa Balisari Kecamatan Ngajum Kabupaten Malang. Ewa dene mangke kepareng hamba wedok andhapaken putra kinasih. Nuningge sesilih Roko Mas Bagus Imam Hanafi. Daum kalian Nimas Ayu Aisyatun Nasibah Atmojo saking panjenenganipun Bapak Muhammadun Sumawana Ibu Uswatun Hasanah kang bijil saking leladan Gresik. Sabab biar kang jin narita minangka gempalaning kekondo kathah adicara suci memedri luhuring budaya kang adiluhung datan kantun ing Wisma Agung Balih Winangun ing wisma panjenenganipun Bapak Irsat Sumawana Ibu Sulasmi Asih ewa dene kepareng hamba wedok andhapaken putra kinasih nuningge Roko Mas Bagus Imam Hanafi kang bijil saking leladan Umbul Rejo Desa Balisari Kecamatan Ngajum Kabupaten Malang. Ewa dening mangke daum kalian Nimas Ayu Aisyatun Nasibah atmojo saking panjenenganipun Bapak Muhammadun Sumawana Ibu Uswatun Hasanah kang bijil saking Kabupaten Gresik. Ewa dene ing mangke kumenyarmawa Prabawa kentar-kentar Winarganda Wida sumirat ambabar tejo moyo saya daku saya cetha saya caket saya angalelo tu menika tejane penganten kakung ingkang binayakane bijil saking Wisma Palemang kinanti manjing sasaka pawiwahan biar busananing Narapati kalamun kadulu katon agung mrabu miwah Prabu Pindha jejering nalendra kairing sagunging para wadya rontek miwah umbul-umbul ingkang tansah andherek tindak Sriat Bojo pinanganten kakung tansah hangawe-awe wujuding wonten payung mekar agung kayong himanda kang ngemuli negari ing Prajawina ewa dene kanten katalumpen tindak ing Sriat Bojo pinanganten kakung kapit pagar bagus sakembaran dasar kekalipun dedeg bideksa pengawak tirta goya tejo tan mingko saliring ewa pinangka jejet wengkuning praja lumaksana lolonan anut tindak ing Sriat Bojo pinanganten kakung datan kantun ewa dene ing mangke kadherekaken tindak ing Sriat Bojo pinanganten kakung wujuding tumbak kala welang sumawana payung tunggul naga pinangka pusaka pengayomaning ing sak indenging praja handadosaken para kawula samya hayem tentrem guyub rukun sayok saeka kabeh
lumaksana Sirat Bojo pinanganten Putri Nedya hamprapeki soalipun Sirat Bojo pinanganten kakung wonten sak ngajenging terong agung balih winangun kandheng sawetawis Sirat Bojo pinanganten kakung wonten sak ngandhaping terong agung balih winangun kekalipun samya hanyawataken gegantalan sedah kang rinakit eling-eling adiling murbeng agesang dawahe sedah saged sesarengan ngingingi jajaning sowang-sowang ewadene mangke Sirat Bojo pinanganten sarimbit kepareng manunggalaken asta bebasan manunggal cipta rasa karsa hambabar karya alam barat jiwa nunggal tekad antut runtut runtungan pepindane mimilan mituno sang bagus anjunjung ampyangkanan kadawaken ing tigan kang sampun cumawis sakala tigan pecah piar tan maujud malih jendelan petak mangkepal nyawiji menika caos pralambang sesambetanipun Sirat Bojo angenipun lelumban wonten bebrayan kang agung ical sedaya warana antawisipun jalu lan pawestri ewadene ing mangke sang Rinaja putri anyaketi bongkor kencana kang isih puspita manca warna ambaso ampyangipun ingkang garwa kanthi tulus ikhlasing nala bilih rikalenggan punika ingkang putri badhe tansah bekti dhateng ingkang kakung ing donya prapteng ing delahan purna menggah adicara wiji dadi Sirat Bojo pinanganten putri kajunjung dening Sirat Bojo pinanganten kakung Prabandha anggenipun lelumban wonten bebrayan kang agung ingkang putri badhe kajunjung drajating dening ingkang kakung Satraju drajate ewadene mangke Sirat Bojo pinanganten sarimbit kajumenengaken jajar kasindur dening panjenenganipun Ibu Sulasmiasih kepareng panjenenganipun Bapak Irsat Hamiwiti lumaksana tumuju wonten ing dampar kencana pinajang lon-lonan tindak ing tumuju wonten ing dampar kencana pinajang ingkang kadherekaken Sirat Bojo pinanganten sarimbit bebasan ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa tutwuri handayani senajan wonten pengeran tindakipun ingkang ibu pranyoton sansah jumurung ing pangestu ewadene Sirat Bojo pinanganten sarimbit anut tindak ing Kanjeng Rama awit Kanjeng Rama sampun hasil anggenipun ngembat silaning akrami ewadene sampun dumugi wonten ing dampar kencana pinajang kepareng panjenenganipun Bapak Irsat lenggah wonten dampar kencana pinajang nedya kawiwitan menggah adicara timbang mangkon Sirat Bojo pinanganten sarimbit lenggah wonten kanan kiring suku panjenenganipun Bapak Irsat ewadene kawistara Kanjeng Ibu tansah hangrangkul dhateng Sirat Bojo pinanganten sarimbit ririh ngendikaning ingkang Ibu Pakne apa bune piye bobote putramu sakloron Pakne bobote padha atepe ya padha abote bune mula nggon munggul wentah marang putramu sakloron aja tansah mbanoyot dan cinde sarta mbang ciladan ya Pakne iya ya bune
ayo digulu wetah kang kanthi becik aja nganti dipilah-pilahake ya Bune. Iya ya Pane. Purna menggah adicara timbang pangkon kalajengaken adicara tanem jero ewonten Kanjeng Rama tumuli hanglenggaken sirat bojo pinanganten sarimbit wonten ing dampar kencana pinajang bebasan anak anung andung gito bisa mendem jero junjung dhuwur asmaning tiyang sepuh sarimbit ewonten ing mangke Kanjeng Rama sumawana ibu bebasan pengawak kendi kebak kecangking kotong kecangking tanem jero ing mangke kalajengaken adicara tampa kaya utawi sinebat ginaya gaya kacar kucur pramila sinebat tampa kaya kang menggugati sesambetanipun sirat bojo anginipun lelumban wonten bebrayan kang agung ingkang kakung kajibah pangupa jiwa pados sandang kelawan boga ewonten ingkang putri tansah nerima sedaya peparingipun ingkang garwa kanthi tulus ikhlasing nala wujuding beras kuning arta receh kacang kawak miwah gudhe kawak pratandha tampa kaya guna kayaning sirat bojo pinanganten kakung kaparingaken dhateng ingkang garwa sedaya katumplekaken bebasan sampun wonten ingkang kacicir ewondene ing mangke katali singset sampun ngantos lokor ewonten ing mangke nedya kaunjuaken dhateng Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Ibu jimat pepundhi kula. Mugi panjenengan tampi wujuding tampa kaya menika Kanjeng Ibu. Iya yongger putraku bocah ayu. Wis tak tampa banget panarimaku liwat bakal tak simpen ana ing lumbung kencana bisa migunani tumrap panguripamu ing tembe buri yongger. Inggih Kanjeng Ibu matur gunging panuwun. Iya yongger pun Ibu bebasan nyimpen Betari Sinilang sedaya dewaning pangan yongger. Mugi berkah kang mbok sandang kang mbok pangan yongger bisa kecukupan sekabeh kabutuhanmu yongger. Inggih Kanjeng Ibu jimat pepundhi kula. Purna menggah adicara tampa kaya ewondene ing mangke kawistara pagar ayu sumawana pagar bagus ingkang ngasta wujuding sekul punar arep-arep minggah wonten setinggil binaturata lampah jojo lampah dengkul wujuding sekul punar nedya kaparingaken dhateng sirat bojo pinanganten sarimbit wujuding beras wujuding sekul punar sampun kasta dening sirat bojo pinanganten sarimbit ingkang kakung nedya andulan sirat bojo pinanganten putri kanthi rasa tresna kang asih wujuding dahar kembul bujana Handrawina kang menggugati sesambetanipun sirat bojo anginipun lelumban wonten bebrayan kang agung.
anggenipun ngembat silang ngamening akrami badhe sesarengan ngraosaken bingah tuwin sisa pait ketir anggenipun ngembat silaning akrami. Purna adicara dahar kembul bujana Handrawina ing mangke kalajengaken adicara ngunjuk tirta suci nenggih tirta wening pramila sinebat tirta suci sesambetanipun Sriat Waja anggenipun bangun Bali Wisma kalandhesan tresna suci lair trusing batin ing donya pratek ing delahan pramila sinebat tirta wening sesambetanipun Sriat Waja anggenipun bangun Bali Wisma tansah ngeningaken cipta rasa karsa hambabar karya alam barat jiwa nunggal tekad antut runtut runtungan pepindhane mimi lan mintuna tansah manggi rahayu basuki ing pengajap mugi anggayuh keluarga sakinah mawaddah warahmah. Purna menggah adicara ngunjuk tirta suci kepareng panjenenganipun Bapak Irsat Sumawana Ibu Sulasmi asih lenggah wonten dampar kecana pinajeng saperluan nampi sungkem saking Sriat Waja pinanganten saribit reper-pepeh minggah setinggil binaturata Sriat Waja pinanganten saribit angrung kepi dhateng pepangkone Kanjeng Rama Sumawana Kanjeng Ibu ririh ring ngendikaning ingkang putra duh Kanjeng Ibu jimat pepudhi kula nyuwun tambah pangestu Kanjeng Ibu dene kula hamengku sawijining wanita kang mijil saking leladan Gresik Kanjeng Ibu. Nun inggih Dimas Ayu Aisyatun Nasibah Kanjeng Ibu. Iya yongger tunganing ibu tumanduk jiwa anggamu. Bisa kowe dadi pengayomane tumraping garwamu, bisa dadi panutan kang becik lan utama yongger. Inggih Kanjeng Ibu matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya yongger putraku nggonmu tak gendong tak bopong ana gegendonganing ibu dene wis tumekaning dewasa bisa mbangun Bali Wisma. Duh Kanjeng Ibu kula nyuwun tambahing pangestu yu Kanjeng Ibu. Iya yongger putraku anakku Aisyatun Nasibah kowe wis tak anggep kaya dening putraning ibu ngger. Inggih matur gunging panuwun Kanjeng Rama jiwa jimat pepundhi kula nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Iya yongger putraku wis tak bektiku tampanono ora liwat rina pantaraning ratri nggonku nyenyadong marang Gusti kang akarya jagat kasembatan pangajapmu anut laku jantraning manuk nggih. Dunganing pun bapa ora kendhat marang sliramu lawan garwamu yongger. Inggih Kanjeng Rama jimat pepundhi kula.
Ewadene mangke sampun paripurna menggah adicara sungkem kanthi nirbaya nir ing sambikala. Keparang sirat mojo pinanganten sarimbit kajumenengaken jajar kapit Kanjeng Rama Sumawana Kanjeng Ibu keparang hanindahaken adicara sungging sarira utawi sinebat nila krami. Dasar pinanganten kakung dedeg piteksa pangawak tirta gaya tejo eseme nyungging wadana saksole nuju pranana rarangah rangeh kelamun pinandeng katon kabagusane kalamun Jinandra kadya Bathara Kama Jaya kang hangawe jawantah ing Madyapada. Dasar pinanganten putri Sulastya ing warni alise nanggal sepisan idepe tumenga ing tawang netrane belalak lir damar kanginan lambening manggis karmat untune rata-rata biji timun jangga manglung gadung payudara nyengkir gading astane gendhewa pinentang drijine mojok Tanjung Lambung Hanawen Kemit jungku lir kecupu manik garis lurus kecet anglading kelamun Jinandra kadya Bathari Kama Rati kang hangawe jawantah ing Madyapada. Ewadene mangke jumeneng ing sirat mojo pinanganten sarimbit nedya kapit pagar bagus Sumawana pagar ayu sakembaran. Dasar pagar bagus dedeg piteksa pangawak tirta gaya tejo seme nyungging wadana saksole nuju prana ana rangah rangeh kalamun pinandeng katon kabagusane kalamun Jinandra kadya sang nangula lawan sadewa kang pijil saking pertapan sawo jajar miwah bumi ratawu. Nuwun sang para tamu kakung Sumawana putri ingkang sadu pantes sinut darsana sapangobyong pandherek sirat mojo pinanganten kakung kang pijil saking leladan Gresik. Ewadene mangku sampun paripurna menggah atur adicara panggih. Ewadene mangke kepareng panjenengan sami anglonggaraken penggalih saha nderekaken menggah atur candhaipun nuninggih atur pasrah panampi utawi sinebat long tinampi nuwun.